Trimo kakangku mati di pateni Bagong, aku ra trimo kakangku buta gimbal gimbul di pateni Bagong. We Bagong enten ana kowe kong, we bakal pecat nyawamu saking ragamu. Enten ana aku kong. Kemarin joget wis madang. Wah, malah aku ngantuk ya. Aku arep mlimbung dhisik ning kene. Mumpung sepi ora ana wong, aku arep turun dhisik. Mumpung aku bar mangan, wetengku wis wareg. Wah, wetengku ya. Aku wis rasane ngantuk era karane, tak turun dhisik aku. Punen tengah dalan iki sapa kok ngalang-alangi dalanku. Apa arep sorah nyawa wong kuwi? Apa ngerti yen wetengku lesu ngene iki? Awan-awan wis ana panganan, malah ana menungsa kok punen tengah alas tengah dalan iki. Iki panugrah Gusti. Mumpung aku lo suara tak tangan gue. Wah, uto kurang ajar gue. Malah main nyokot aku. Uto sopo gue. Wah, gue takon aku takon balik takon gue sopo menungso. Wani-wani pun yang tengah alas kene iki. Apa ora ngerti yen alas kene iki alas panguasanku. Kowe takon aku ya aku bales takon kowe jangan mu sapa. Wah, aku buta gambal gimbul. Ya kowe sapa? Aku sing didarani Lurah Bagong Badranaya. Cupule kowe sing diarani Bagong kowe. Kowe tak goleki kok malah jubule teko mara dhewe sara nyawa kowe. Duh, sik. Kowe iku goleki aku iku ana apa? Buta kok goleki Lurah Bagong iku ana apa? Arep
Apa kowe arep njaluk tanda tanganku arep nyurus KTP? Wah, dalu dasmu kono. Oh, aku golek kowe, aku arep nuntut balas karo sedulurku buta gimbal gimbul kok pateni kok malah meh kok padak nah, aku arep gawe KTP. ngono ta. Ya arep njaluk balas kematiane dulurmu buta gimbal gimbul. Ah, tak kira kowe ame njaluk foto go tanda tangan go gek KTP. Hah. Lah banjur kowe njaluk saiki ngajak piye? Mumpung kowe nang kene aku ya njaluk patimu kowe. Kowe ora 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 mlayu aja mlayu kowe mesti dina iki kowe mati kowe. Ya nek ngono perang tanding karo aku Bagong. Saiki tau nusno kerisku keris gandil gundal kowe aja mlayu kowe. Eh tampanana keris gandil gundalku. Kowe mesti pecat rogo nyawamu saka ragamu kowe. Tamakno iki pusakaku. Ah, pusaka ngono dapure apa tedas kulitku jajal tamakno wetengku sing lendur iki. Ah, jajal tamakno paling ora tedias. Ada atas apa kamu kowe tak tamakno tenan. Ora tedias. Ora tedias. Ora tedias tenan kowe. Jebule kowe cedhik tenan kowe pusakaku ora tedias karo kulitmu. Saiki genten aku tanpa nano tinju ku tinju Nick Tyson. Ya, waduh. Jebule kaya ngono ae barang tak tinju ku tinju Nick Tyson kok malah ngletak pecah sirahe ambyar sak walang-walang. Nek ngono kowe ra gas dik.